pikat, tak peduli nanya kiamat. Wong yen lagi nyenengi, tak peduli lagi inflasi. Senadyan ora duwe duit, direwangi kredit-kredit. Sarene wis sudah, apa-apa duweke wong loro. Irung bangir duweke sapa de? Irung bangir yo duwemu. Jangkot nyandes duweke sapa de? Jangkut nyandes yo duwemu. Lambe tipis duweke sapa de? Lambe tipis yo duwemu. Bangkeane duweke sapa de? Bangkeane yo duwemu. Iki piye de? Duweke sapa de? Mestine ana sing duwe. Iki piye de? Duweke sapa de? Mestine ana sing duwe. Iki piye de? Duweke sapa de? Mestine ana sing duwe. Iki piye de? Duweke sapa de? Mestine ana sing duwe. Rakil was. APS Audio. Matur suwun, Bo. Wong yen lagi gandrung, tak peduli bledose gunung. Wong yen lagi naksir, tak peduli yen perang upit. Senadyan lagi bokeh, direwangi retak-retek. Jarene wis sudah, apa-apa duweke wong loro. Wong yen lagi kepikat, tak peduli dunia kiamat. Wong yen lagi nyenengi, tak peduli lagi inflasi. Senadyan ora duwe duit, direwangi kredit-kredit. Jarene wis sudah, apa-apa duweke wong loro. Genduk nilam duweke sapa de? Dalam WE Mas Ria. Genduk Nisa duweke sapa de? Genduk Nisa duweke teman-teman. Pakaiane duweke sapa de? Bangkeane yo duwekmu. Tukang kendang duweke sapa de? Tukang kendang duweke sapa Mas? Iki piye de? Duweke sapa de? Mestine ana sing duwe. Iki piye de? Duweke sapa de? Mestine ana sing duwe. Iki piye de? Duweke sapa de? Mestine ana sing duwe. Iki piye de? Duweke sapa de? Mestine ana sing duwe. Matur gawe panuwun ingkang tanpa upami